warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Abu Sufyan Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ربنا شاو لله الأم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم Waladzikrullahi akbar lan wis dawuh. Gusti Allah, teman-teman zikir maring Allah iku penggawe kang agung, tegese amaliyah yang paling utama. Dadi bobote dibanding karo amal-amal lintu mboten enten tandingane. Sebab apa? Amal sembahyang kalah, amal haji kalah. Iya, sebab yang kalimat thayyibah niku wujud realisasi. Ya, kalimat sing dimaksud kalimat la ilaha illallah kok bisa ngumpuli ganjarane bobote karo amalia. Sebab kalimat la ilallah niku kalimat alamul iman. Kaya niku ciri ke wong pengakuan sing disembah Allah niku lho Allah. Tapi nek sembahyang zakat haji niku bisa dilakoni siapa bae. Bisa, sebab yen enten wong sembahyang tapi ora didasari iman mboten enten apa-apane. Haji kalau tidak ada dasar imane niku mboten enten maknane haji. Kowe kaya kowe mulane penggawe sing ganjarane ora lumrah. Wayang gedhe ganjaran kalah karo la ilaha. Sebab apa? La ilaha niku kalimat dasar wong sembahyang katrima kudu iman. Lah primen wujude kalimat e kalimat syahadat. Wong sing nyatakake lan bener-bener buktekaken kenyataane wau imane ana niku lah perbuatan. Sedangkan penjelasan wau apa ana wong sing sembahyang dasare ora iman yo pirang-pirang. Kira-kira nyambung mboten iki? Kok yen ora paham kok bisa kacau kaya niku. Ya wis tak deger bae sembahyang ora usah kliru maneh. Jadi realisasi penyembahan apa bae amalia niku dasare iman. Sebab yang ana wong iman ora usah digedhag-gedhag wong iman kok. Tapi yang ana wong ora iman sembahyang bisa-bisa. Kaya ne. Ana wong ora iman kok loman bisa-bisa. Kadang pan pilihan ora loman bisa. Tapi dasar iman apa indah noblos. Jadi perbuatan bisa didasari dengan diterima oleh Allah niku karena imane. Mulane teng mriki Gusti Allah ngendika, amalia-amalia apapun itu semua baik, tapi kebaikan semuanya itu kalah dengan kalimat thayyibah. Sebab apa? Kalimat thayyibah adalah alamul iman, ciri tanda. Tapi yang wong sembahyang itu cirine wong iman. Yang Islam iya, tapi yang iman durung mesti. Oh iya, kayak sembahyang berarti orang Islam bener. Tapi sembahyang nek kowe dasar iman ora. Ayo niku. Dadi niku lah pengertiane wong sing dikir ganjarane langkah bandingane. Wong sing koyok niku wau dipun sebat bener-bener pengertiane ten. Wong sing kaya niku dipun sebat wong sing enten imane, man amilan sholihan min dzakarin aw unsa. Wong sing ngamal bagus lanang apa wadon fa huwa mukmin, wong mau iman. Wong ngampone amal bagus, tapi amal bagus mbok wong lanang apa wong wadon, tapi fa huwa mukmin, wong mau ana imane.
Wong sing koyok niku oleh ngamal apa baik kudu dasar iman. Jadi oleh ngelakoni kebagusan kowe mau fahwa mu'min. Iman. Jadi wong sing enten dasar oleh iman ngamal saleh lah niki sing dijamin dening Allah fahwa mu'minun. Wong mau bakal Allah janjikaken piwales. Wong sing bakal disebut wong sing untung bagja nikulah sing dipun maksud. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira fasabbihuhu bukratan wa asila. Alladzina amanu lan wong-wong akeh sing do iman maring Allah tole wong mau ana imane wujud pengakuan iman padha gelem netepi perintah Allah rupa apa perintah udzkurullaha dzikran katsira perintah Allah maring wong sing ana imane kowe go zikir sing akeh ayo nek aja diwatesi. Nah, mulane nek kula panjenengan ngendikane Gusti Allah kok zikir sing akeh apa rahasiane? Enten lah mulane tembriki mana secara luhot lohir nikulah akeh ora ana watese. Lah maksude napa zikir sing akeh niku ampun oleh kula panjenengan dibatasi. Lah aja menengan oleh balik kamu ilmu lahu. Angan loro ya mutanna angan luwih sing loro ya rene jamaah ya ora kaya kuwe maksude aja ke diwatesi. Nah lan iku sing pun sebat oleh kula panjenengan oleh zikir sing akeh wasabbihu lan do bersiake sapa sira ing dalam oleh urip ya ing dalam oleh urip apa nyucikaken hu ing Allah bukra tau asila nyucikna apa mari sifat-sifat sing rusak paring iman. Jangan terjadi penyakit yang di dalam hati, perkara sing dadesaken wujude ngotor-ngotori, penyakit hilangkan semua. Nah, baik pagi maupun sore tidak dibatasi. Tempat, waktu, nikulah karepe kaya niku. Lah, mulane ing dalam wujude kula panjenengan nglakoni amal zikir niku kudu dimurodi kersane oleh Allah ngendikan ora mung sebatas syariate tapi hakikate. Saiki wis gelem nglakoni zikir koreksi. Nyok pantapon, wis bisa zikir kula panjenengan. Hah? Mun bisa? Mun? Angger sembahyang ngitung duit karo zikir madhepane Allah pendek. Neng mantuk mana wis bisa. Ki aja bobodo kulangan. Seki mulai niat bener Allah Akbar maca kabiron nganti ini wajah tu gue sak temene kula madhep begitu slonong setan ngenda-enda atau natusan ewu sering beli. Orang tahu? Sering. Wis ora usah isin lah. Wong lagi ngaji to repot ngilangna perkara kaya niku. Isin dume aja. Niki maksud kula takon nggo bukti kenal. Sepira kejujuran sebab sitri jujur niku tanda fi tanda ning iman. Mulane fi fuad maqam. Kejujuran niku menonjol. Kowe ndarani primasi. Jadi cara polo oleh genana mipil kontrol kaya niku termasuk ning awake dulu ya. Jadi niku lah wong belajar ilmu tarekat kaya guru-guru tarekat seperti itu Hasan Basri didik mari muride kaya niku Kanjeng Sian didik kaya niku lah sing dididik tergantung ya ngenyel apa ora. Sebab ilmu yang ngenyel ilmu yang dikuasai nang utep kena katon ayo yang ngenyel ini ku diuji sebab hak betul salah ini guru ayo contoh ya kira-kira bisa nyontok kenapa kalau sering ngomong betul pripun anak muridnya Kanjeng saya ngenyel muridnya Hasan Basri ngenyel tapi ngenyel hak ayo
ya bingung mana dia kudu dicatat murid Hasan Basri niku istilahnya nyancang jarak nang duhur lagi adus banyak utupan sholat duhur ning kali Hasan Basri lewat oh ini jaran kaya jarane muridnya nyong si fulan waya niku barang wis nangkono ana rangsel cara wong saiki lah barang sing digawa jarane ditinggal tur ora dicang-cang. Begitu Hasan Basri lewat mandek dinteni begitu buah nyata muridnya lah ngomong bisa nek ngisor suwe mana terus jajan ora dicang-cang gua ana wong joget pripun lho penjenengan kan notori kulo kabeh kekuasaan Allah termasuk kulo ninggal jaran ini si jaga Allah Allah oleh jaga lewat penjenengan diusai kena kengenyel tapi ha bener kip kebutan beli sama silakan ngenyel tapi nganyale ngangguna ilmu sebab Hasan Basri lagi nguji. Kau jam belum ngukur kau yang orang kenal, waktu nengar yang takut bisa jawab. Niku, niki satu hal, ayo niku. Begitu juga Rabi'ah al-Adawiyah, ngenyel juga. Sebab ngomongan diwekena wong li. Lagian kau tamunya ngomong lah, si pagi pangan apa wong sadar mana yang buka. Jawab sih, arane tapi ngenyel ya. Kemutan sing diulang dening gurune maring dheweke. Penjenengan kan pamatur. Napa mawon nek kula panjenengan sing pun pirsani dasare Allah mboten enten masalah pun. Niki kula mumungan tekena tapi Allah kan ngertos yen mangke pun waktu buka. Lho kan jujugaken gantipan go buka kula kalian panjenengan Gusti Allah. Kerentege niku wis yakin merono. Jawabnya mari Hasan Basri Rabi'ah begitu debat lagi kaya niku mboten dangu enten wong jujuk kena lah niki arane wong kiblate mari janjine Quran wis semono belajare kalimat thayyibah lah niku kaya niku mboten napa-napa mboten niat menteri mari guru begitu juga guru sedang didik sejauh mana dia tingkatan zikir iman maring Allah. Lah kula yo kadang-kadang belajar koyo niku. Sepira sampean tingkatan zikir ajo kelas pira? Dan kan bodho kula mulai pinter-pinter. Oh, kurang tabak kone bolak-balik kaya wong isin dan ya. Mungkin kira bisa ayo. Yo sekali bye. Niku lho aja. Nang ilmu torekot karo ora kaya ilmu syariat. Ora. Ya, potongan rahim mesti katon. Potongan tor buatan ruh pasti kelihatan. Kayak wong ahli mesin motor. Apa bae orang di starter orang jalan blebok orang jalan ke soal apa mesti dibuka ngerti. Oh ya, dia masalah busi duduk model arah rusak yang mesin. Ngerti? Niku koyo niku. Boleh aja sok. Kulo ki koyo niku kepengin aja dadi wong sok. Mulanya kulo kan sering saja, wis nyong orang bani-bani ini ngapa dong? Korangan terus. Iya, di apa-apa kena ya mesti ngerti kok. Ini kok kaya ini kok, kerungu buatan? Kerungu? Pirang? Iya, kaya gue. Kadang-kadang anak wong ngilang nani kok angel sih. Lah mulanya kita kudu sadar. Agar wis wani kaya ini kok konsekuensinya sebagai orang yang belajar zikir. Orang saya dipaksa kok muncul jujur sebab makomatu tikri niku wong anak tapi yang tingkatan tikirnya boten enten anak macam-macam ngendah-endah darani wong jujur endah darani wong pinter dan seterusnya padahal goroe metek tapi yang guru kadang-kadang ngerti boten nate mirang muka kadang-kadang sing disidir telinga arti aja bae. Kulo isin lah niku dadi nek kulo isin niku kulo kan ngomong kelakuane kulo kali apa.
Ya, sing akhirnya anggar, anggar kira-kira anak atim ming sersitik pengguyu apa guyu belinya nengna, mudaran yang guyu seneng manis cocok guru mestik. Sampai didik maring anak, kira-kira bocah sing bene umur bisa mlaku, karo bisa ngomong, karo sing wis SMA pada beli. Ya kaya kuwi anggar sampean esih bisa bene bisa mlaku, lho kan padha ngaro bocah anak pesan SD. Ulane anggar nyonggo yo tulis seneng aja kiri-kiri bunga. Berarti kanyo ngasih kaya kaya kudune diwalena sih ya aku retak boblas kaya kaya si kelakuan aja boy iya kadang-kadang pulau kan kaya itu katanya kaya orang cocok iya orang-orang lagi menesem itu orang muci sebab apa sampai ada si cilik orang lu tak sentik orang kudu kaya kue wes nyambung apa kaya jangka orang-orang jengkel orang nikulah hebatnya tembriku ilmu rohan. Ya. Sebabnya aku tuh si dia mangemangi sampean. Ya Allah. Ya Allah dia mangemangi kelakuannya si kaya bocah edan bayangin. Bocah edan tutup wong edan. Sampai tau orang wong edan, orang bocah edan mesti tua bocah. Lah niku. Niku sing kula maksud. Jadi oleh strategi para mursyid niku hebatnya orang lombrak niki abah niku carane koyo niku sehingga jarang sing bersemut permasane kula bangga bab kula ningali ikhwan-ikhwan nang Tegal sing dogrok terusan tapi nang kene kelakuane ngumpuli jahate ora wah niku oh kaya kiye ya ya mulane niku wau kudu sadar. Jadi pendidikan rohani seorang mursyid memang benar-benar wau. Benar-benar wal aqdu an syaikhin arifum billah niku jare Kanjeng Syekh. Dadi yen kepengin dadi wong sing bener-bener memahami ikuti mereka. Wong sing wal aqdu syaikhun arifum billah amrun daruri. Perkara sing pokok mendasar, jangan asal-asalan. Oh ya Pak Guru to repot mendingin. Sebab teknis cara mendidiknya berbeda untuk membentuk manusia tauhid. Sebab iman kue nang roh jeroan yang syariat orang atap bawa saja tak kalung jam sanga mangkat ngaji Jumat. Urung karuan dia mangkat jam sanga ada iman. Urung karuan mulanya kutu paham. Lah mulai tang beri pun sebab wong oleh ngalap guru sing oleh bener arifum bila sinta nego. Kudu waspada ayat niku sehingga amrun daruriyun likasbil yakin sebab goluru jeroane men anak kedodokan kaya sing mulang oleh yakine ikhtiar likasbin yakin kaya niku dudu sebab karena ilmu ndak utuk kecerdas pinter yang akal ora. Untuk ikhtiar ilmu ini mencari saya tingkatan di dalam makom imannya. Tujuannya niku. Wong dikira 10 tahun kelakuannya siajak wae ora mungka-mungka. Lah bagaimana dia itu dikirnya berhasil? Nek kaya ngul ditulis sedo dene wong ora umat dimotola apa. Deleng notok ya kelalen teng gawang ngising. Nah, jadi penilaian dikir bukan sebatas hafalan, tapi makom yang utama sebagai pesan hadis. Jadi itu, oh ya, perbaharui. Oh ya, lah orang anyar-anyar resip. Ini kok karepe kaya ini. Pesannya Gusti Allah ini Kanjeng Nabi oleh maunur duna wong Abdullah bin Ubay langkai mana kowe nang Medina. Berarti kurun waktu dia masuk Islam sudah lama. Sing sapono teknis pengertian sing kaya niku bangsa rohani Allah memberikan ilmunya kepada Kanjeng Nabi. Begitu juga kepada para sahabat. Sampai-sampai Kanjeng Nabi ngendikane maring para sahabat yen ana sapa sira kepengin wong sing jurona iman apa langka ge wonge kowe hadis ana. Berarti bisa dilihat bisa mulane jagulan. Ayo niku. Niku lho. Apa sebab Allah Ta'ala pesan
sawise yang ngendika oleh warna telus sing kudu dipahami mawal iman takone malaikat Jibril maring Kanjeng Nabi mawal Islam mawal ihsan. Jawab iman jelas rukunnya ana 6, Islam 5 niku lak atise. Ketika malaikat Jibril takin mawal ihsan, nah dijawab ihsan oleh ibadah mau ka annaka taro. Kaya-kaya kau terus yang disembah Allah, kaya-kaya ka anak. Fa illam tarahu lan yen ora weruh wujude fa innahu yara. Sak temene Allah mirsani. Lagi maknane sak temene Allah mirsani wis bisa beli yang takon. Maunan kula mboten ajeng mriku. Merasa diawasi wis bisa beli. Kowe kaya kowe ndarane primesi. Murodi terjemahkan tak pinter. Tapi nglakoni pinter beli. Wah, niku. Sing dimaksud fa inna hu yaro sak temene Allah taala niku mirsane wis bisa. Yen terjemah tak bisa, tapi praktekne nyong merasa diawasi wis pinter. Ayo apa bae sing kula panjenengan lakoni? Melek bengi? Ayo. Dikir bengi, dikir kapan baik, wis koyok niku merasa diawasi. Masya Allah, niku lah ilmu tarekoh. Sing jare Kanjeng Sampun sebut ilmu ruh. Yen wis koyok niku iso diraosaken, ki makom ing iman muda. Wong kaya kowe beli-beli weruh ilmu nek dadi guru tarekoh jelas kepriben sing dadi murid tengkok. Lagi menjabarkan pengertian maqam atau zikri tingkatan yang zikir niku lewis kelas pira. Wah, sebab nangriku ana maqam sing nganti kulupan aja nganti kelalen sifat faktor jujur cirine niku fuad. Lah ketika tauhid satu wilayah keyakinan di dalam hati belum tembus kepada syahid tapi baru di tingkat kulit kemudian ketemu isi. Padahal jerone mori kulit anak kacang ya, tapi kacang nego anak selak putih. Kue baru ketemu kacang hilang kulit itu. Tunasi sing tukul sebab dia bisa mampu tunasi ini. Tapi kulit tuh kadang-kadang tuh cete biarok nemen. Lah samono ciliknya bisa megar mecah. Coba sampai di dalam tanah turu kue mampu tukul mendubur. Kita sampai tahu mikir kayak kue beli yang tahu. Tahu mikir beli dari sawah. Mikir? Oh iya. Iya, gue nggak tak mikir. Kadang lu berpanen kacang. Gue akan takal tuh. Barang wis kula suatu saat. Kiye sing maren. Barangnya kan cilik kok ya. Dipendem jero nemen lawas nemen tukul. Asale nang jero neng kul. Megar. Lah niki kula mikir. Bentuknya niku wau sing dadi megar nganti tukul. Niki cilik nemen. Kulite dibungkus kulit. Kulite wong kula mawon kadang-kadang ngocate kacang al. Lah niki bisa mecah. Wis mecah tembus dhuwure lemah dedek wong lubar panen kuwi bisa mendhuwur. Ya ngerke mendhuwur der kayu godhongmu ya. Bisa mencingis kula mikir. Iya ya. Lah mulane niku kekuasaan Allah sekecil apapun kalau kita dengan dasar tauhid jawab, oh iya ini kekuasaan Allah. Enteng wis simple. Ngor kaya kowe silang ngantuk ke ngaji. Taper urung ajok mono ngantuk kaya silelet. Paham? Weh, mulane kudu hati-hati. Sebab setan itu. Nah, pun mulane niki teng mriku fasabbihu bukrata wa asa bersihkan dari unsur-unsur kotoran-kotoran penyakit-penyakit yang merusak iman. Lah, kuwe yen wis rumono berarti wong ningkat jaga. Oh iya kaya-kaya berarti penjenengan wis ana tanda-tanda. Jadi maqam fuad tauhid nang jero ning ati niku wis masuk ke wilayah fuad. Sebab kok sampai ke wilayah iman kowe nganti tembus ning sir. Sir kuwi jeroane ati keyakinan sing paling dalam. Oh yo niku.
Lah niku iman kaya niku masuk ning hati wa fil qalb. Niku qalb niku hati berarti enten wilayah e anger wan iman e sinang jaba, nang hati tapi jaba. Cara sampean kula wuduaken kacang. Ki urut tak ceti ta sampean ki kacang. Paham boten iki? Tapi kacang kacangnya anak beli. Kacangnya boten. Boten sebab esin nang jerone. Kue kulit. Kacang. Betul ya kacang. Jadi sing bener dong eh. Nih kita kacang tapi jerone. Nih kita jawab kulit. Jadi yang kulo beru kacang urung diocek dikiaran yang jawabannya kulit. Lah ibarat kulo gambarakan kacang ati koyo niku wis mantap. Tapi sinang kulit teh barang balik sampean koyo koyo guru-guru ngomong tau si wadon ora cocok. Lah ki wis mantap boleh. Gara-gara siapa? Lah kalah karo si wadon karo janji. Niki berarti oleh mone mantep nang kul. Nyong pantakon sering kaya kowe apa ora tau. Ya wis ke bareng ngaji to repot hati-hati. Faktor-faktor niku lah sing kula panjenengan butuh pahami. Lah niku sing dimaksud oleh kula panjenengan wasabbihuhu. Bersiapkan dari unsur-unsur yang merusak iman di dalam hati kudu dipahami ilmune. Sebab amanan iman nang ati kowe wilayahe tingkatane ana. Yen tauhid sing wis masuk ning wilayah sir lan iki janjine Allah, al insanu sirri wa ana sirruhu. Manusia apa? Rahasiane ingsun Allah lan ingsun Allah rahasiane manusia. Wong sing wis koyo niku kula gambaraken dalil akal kaya wong lanang wadon. Lah kan rahasia sing di langkah-langkah rahasia yang ditutupi kabeh dibuka sampai dia dua rahasia harus yang wadon. Wah bisa bentrok terus sama dia simpenan ya simpenan duit apa simpenan wong lah ya mesti ribut terus duit disimpan di rahasia dalam duit yang kata kalau mulai lama barang mulai kalau ada duit cici sama duitnya siapa lagi mesti tidak ada rahasia. Niki enggak begitu juga manusia dengan Allah. Kapan ketika orang sudah dibuka rahasianya oleh Allah? Ketika orang sudah di tingkat hakikat, wis dibuka tidak ada yang ditutup. Kecuali wong sing ngantuk ke ditutup. Ayo, awas melek ya orang weruh. Jadi itu siapa mereka yang dimaksud al-insanu sirri? Nah, niki wong sir niku wake Allah menungsa. Begitu juga Allah maha sir sire menungsa. Artinya kedua belah pihak antara Allah dan manusia tidak ada seket tutup, semua dibukakan sampai-sampai nang manakib. Hadis niki kula cocokaken. Ketika Sultanul Aulia, ayo nyok jaluk bantuan. Ke pantak wah omongna tapi ngetes sampean. Sinten niku? Sing wau dadi nek kula ngomong lan ada sar tutup. Kanjeng saya nang mana ki pontar riwayate. Ayo, primen riwayate. Iya, ana wong wadon jaluk an. Begitu kanjeng sendonga domong ning jawabe Gusti. Delengen kae, nalok film mabut. Kuwi berarti kan tidak ditutupi suruh lihat ada tapi si di debat mana dari kaca enggak ini ku tahu enggak bodoh nonton lara tapi dibusak kan satu tu benar beli sih benar jawab yang kayak kanjeng saya iya lah lagi oh ya wes panjang lopira mon nganti pintu, wong si jimbelang karawal balon tapi diwain pintu niki kula cerita ilmu niku maksud makna fasabbihuhu bukratahu wa asila sehingga ketika Allah Ta'ala menyampaikan al-insanu sirri wa anasirruhu dibuktekna nanang ilmu nekan yang saya waktu debat doa maring Allah jaluk an tapi kayak gue ngercerdas mau belajar torekot enak
Lah kok mau ngaca wakil dewek ya enak. Angger kayaknya ngaji sumpah ke warah-warah. Bisa keter. Dan nyong pantah kok ngaji sumpah ke bawah si langsung pege. Hilang. Sampai apa ke juga. Sumpah ke si ngerasa kena. Tapi orang sumpah guru bisa ngerasa kena. Sing dirasa kena sumpah ke terus sih. Takone mau taksi taksi berarti orang tahu hilang sumpah ke bisa hilang jawabnya berben sumpah hilang bisa beli beri mencarane dan ini pinter jawab lah kok orang mari dan terus sampai beli takon sing era mana nyong sing takon oh ya aku era nih ya aku udah pikir-pikir jawabnya bisa taksi sumpah taksi ya pengen hilang pengen lah pengen dan ini ajak bah emang bisa jawab primat dikir lah ya kan harus pinter jawab berarti kudu belajar dikirnya ini bisa jawab kok bisa nih mau diturung mana sih ke primat bisa nih kapan wong nyong bolak balik orang el kok kita tidak kulo ngomong nih kita kulo ngelakoni. Allahu Akbar ke ilmu ini hebat tentang mereka. Jadi bukan ilmu istimewa, wong ilmu ini terbuka anak. Bukan istimewa. Mung masalah sini masuk SD tegal pitulunge Allah tok ngenteni. Lah beri main-main kebuka pitulunge lantaran wasilane guru bener-bener anak. Ngung bantu. Lah oleh kekoyo kepengin bersaing ati bisa ditulungi Allah, teman. Namine jihad, merangi jihad nafas. Niki keinginan yang tinggi wa hamma fi dzikri rabbihi. Niku bener-bener anak. Engko gelis. Niki kula ora usahakan. Kula kan sering cerita gambar awake kula. Niku asale memang kula nggih ngaos kitab Syamsul Ma'arif ilmu bangsa ilmu yang dokter ya ilmu yang dokter rohani ya ku ilmu tabib ya ijazah ini ku jadi agar monitor aku tenteng maunan petutup tapi wong sing ngijazahi Syamsul Ma'arif ngejak kulogen ini saudara ya nomor utuh mangkat dan sampai-sampai niku kula ditakoni tiyang yang budi si suraya gurune kula niku ngajak gurune sampean paham si guru mana dadi ngarep ning guru niku wis langkah-langkah wis dadi mana ora pantas wis si guru mana saking pentole niku dadi mana ngiring jin kowe wis paham nang dadi wong kepengin duwe jin dengu wis ndang tok ora usah dipuasane tok jin kowe kudu dikabeh ya lah niku sing koyo niku wae kula kadang-kadang iya ya barang wis kebuka pintu hatinya baru sadar oi lah niku dadi niku antara lain hebat nang ilmu tauhid sing dipelajari sebab silsilah guru ne sahih wis langkamane mau nyepelek nak kula saking goblok ke jero ya jero nang ati sama ada ilmu hikmah orang ilmu hikmah kan ngajar nama wacana wiride sekian kalau panjangan ngelakoni ijazah hijib begitu dikabul simpen dol apa nih angel manung jawab beli pinter simpen dol apa nih hijib oh ya kok berdiwara ya lo berarti ngelakoni hijib sing diandel nah simpen dol apa itu Gusti Allah lah niku kenang apa nyong lakoni hijib berarti kiblatnya mari aku tak pikir-pikir alus teman ya setan hijib bukan Allah kok kaya niku mulanya niku lupa oh lah niku mulai kendor iya jadi apapun tidak ada mulanya benar dilakoni dari malaikat dilakoni Nabi Ibrahim ketika dobong ning Raja Namrud malaikat Jibril teka tawa jasa pun panjenengan sabuk dobong kula tulungi mangke kula entas tak amuk mboten usah
Koyo niki-niki memang Allah sing ngajeng, sing ngarepaken. Mboten usah panjenengan apa berarti kula nglanggar akhlak. Wong lagi ditantangi Allah, diuji Allah kok. Oke pun matur nuwun. Niku Jibril tekapan nulungi ngobrak-abrik Namrud, mboten purun. Niki tauhid seorang rasul yang namanya Nabi Ibrahim. Ana maning Nabi Ayub ketika sakit, malaikat teka njaluk ditambani, mboten-mboten. Lah niki yen kaya kowe suka sakit ya nyok mentakon, wis kaya Nabi Ayub. Wis kaya Nabi Ibrahim. Oh, dereng kabeh sing kepri. Lah pasen ditiru ta. Pri mentoli. Lah niku gampang jawabe sampean ora sawedi. Ora kaya Nabi Ibrahim, ora kaya Nabi Sapa, ora tapi nyong keloberan mukjizate. Apa salah? Ya jaluk pula kaya pula kaya Nabi Ibrahim. Ya angel lo kok pengen jadi Nabi Ibrahim. Tapi yang keloberan? Wis kaya ilmu ne. Kaliko sing toro ilmu tarekat wong sing sebab dene keloberan wa mukbasatun jarratit tasyirat. Ayo niku milih miskatin nubuat minal arwa'il masyayikhi ila ruhi syekhil haji. Kowe kaya kowe. Nah niku baru kula lantang kerasa iya ya. Dadi yen wong nang tarekat sadar paham ilmu ne enake nemen. Ayo niku. Sebab diluberi sing roroe guru. Ya nyonge keluber Kanjeng Nabi ya. Angelem susah. Jadi berarti wong urung kenal karo Jokowi, Pak Jaluk apik karo Jokowi. Cekna ning ngono maring wong sing keper karo Jokowi. Dia kira-kira nggo dalil akal nyambung beli sih. Lah wis kok dene wis kemetak. Kowe kaya kok. Dadi yen kula panjenengan ibarat gambaraken dalil akal niku wau. Pengenal maring wong sing hebat mungke Allah niku susah. Wong ora papane dudu anak dudu putu. Dudu bojo dudu sapa. Ujug-ujug ya luk syafaat gampang tem. Kenal pe ora. Niku gampang e kaya niku. Tapi kalau dalam tarekat itu sahih cantelan. Hubungannya apa? Enten jaminan sertifikat apa? Diakoni murid. Kita yang tulis. Sertifikat ini asal guru ini ku sahih tekan Kanjeng Nabi, silsilah ini ku lah jaminan wong sing diakoni murid mempunyai wewenang hak mukbasatun min nurin nubuwat. Kita yang tulis. Ibaratnya harus ana stempel sing RT dingin RW lurah ya wis. Ora pantakon mesti kagian dilolosaken umpama kula gambaran ibarate kaya niku. Dadi wewenang daripada oleh wong mau peloberan ana hubungan namine jarotin taksirat. Ilen-ilenane maring rahasiane Allah maring sijine wong sebab roh-rohe para guru-guru sing nyanten maring Kanjeng Nabi kaya kuwi istilah wong tarekat pun sebab tarekatun nabi tarekat sing muktabar sing silsilahe nyanten ning Kanjeng Nabi sebab saiki pirang-pirang wong aku wiridhe tarekat tapi ngarang kaya niku sanate ora tekan Kanjeng Nabi niku. Mulane dalam pengertian iki kula panjenengan wujude oleh padha netepi nglakoni pikir niku kudu bener-bener temen oleh loro ilmu ne bab ilmu ne tarekat. Mengko enak. Yen ora setane gampang. Oh ya niku. Mulane yen setane gampang maksude niku lah oleh kula panjenengan nyepele kena ilmu ne tarekat. Aja nyep, tapi sing dimaksud kula nyepelekna katone temen tapi jerone sing nyepelekna. Nyong yang nglakoni juga sih. Delenge ta yo, tapi jerone. Wah, niku mulane kudu ati-ati. Lah niku. Sebab apa? Sing koyo niku wau pun sebab lekas bil yakin. Untuk mencapai yakin tauhidnya lantaran guru. Mboten apa-apa. Dadi mboten saged. Sebab siapa?
Sebab fa inna jami'a harakatihim mukbasatun min nurin muskatin nubuat. Sebab sekabeh berkah iku kecepretan. Ayo niku saking pira-pira nur cahaya ning nabi saka roh-rohe para guru lan saka guru kang sing urip Syekhul Hayy. Nah, fa inna madzalika tasirati minal masyahil hayy ila hadratin nabi. Lah niku kaya niku. Lah mulane rahasianya nang kalimat thayyibah wa simpun sebab wala dzikra wala dzikrullah akbar, sebab kalimat la ilaha illallah niku kalimat tauhid. Ya, fa inna man tawajjaha wa qalbu li ghairillahi. Nah, mulane niku bedane. Yen kula panjenengan kalimat la Allah kae wujude madhepe ning Allah bener-bener. Nah, niku Allah taala wau ngendika wa qalbu bi ghairillah lan wa mau oleh la ghairi monene la Allah penjurune ora. Wah. Niku wong nipu. Yen wis kaya niku li annadzikru amalun jami'ul ahwalil qulub. Sebab sing jenenge madhepeng ati elinge ning Allah kuwi perbuatane roh. Iku ya kuwi. Dadi yen kula panjenengan mboten ngrasakna zikir ya tidak ada amal ya dia. Ringkes. Lah mulane kudu ngaji, ora ngaji perasaane hebat. Pokoke kentong kondi. Niku. Lah, milo. Dalam pengertian ini memberikan peringatan kepada kita manfaat yang positif bagi seorang belajar toriko. Manfaatnya nekulo bangan anak toriko silsilah dilakoni amalia sahih. Bagi wong awam enteng menguntungkan. Mulanya wong keliru. Oh itu melu orang. Otlah niki dipolitisir. Dari wong sing non muslim, wah anger wong belajar berapa tahun zaman kuno. Wah yang merdeka orang tahun 45 lah, gak pinter nih kalian medin-medin. Akhirnya wong wedi. Padahal realisasinya wong remeh nikul asbabun nuzule Quran. Torekot niku genahna tauhid. Jadi nih wong kadang rusak tauhid itu soal amal syariat. Ya nih. Mulane ana sing ketemu jebule dadine perang Badar wong 3000 ngalah kalah karo wong 1000. Rahasiane mung tauhid to. Kowe ngerti wong kafir sampai diselidiki dening wong-wong non muslim. Bebas temen ya, nang ndi rahasia jebule iman. Lah kiai sepuh merahasiakan tarekat, mulane diwedeni-wedeni ning kiai ning landhep Badar Plus. Wis saja belajar tarekat sinom. Jebule inti dari para tarekat mewujudkan enteng kekuatan rohani pada yakin niku lho. Ah mulane monggo pengertian iki supados diyakini kekeliruan di dalam cara orang berpikir, sebab itu pengertian yang keliru malah kadang-kadang menyesatkan niku lah sing berbahaya. Contoh wong belajar tarekat kudu wong-wong setua, wong sing pinter. Wong belajar tauhid kok dengan realisasi bukan diapalkan tapi diamalkan. Hebatnya nang kono. Dadi yen purte ora tok sifat wajib apal tapi jerone langkah tauhid pada baik karo. Niku hebatnya niku wong-wong ahli hakikat cerdasnya bukan main. Ya mugi-mugi Allah paring pitulung. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngetaken mangke manakib